Iku kono sing tak sebut sampean dari kaya pesarian. Ora ono pesarian apa pesarian coba. Petilasan perguruan Kanuragan. Napa? Ya Pakualam. Sampean kok ora. Aku ki mbok piye iku bojine mbok apa iku kenal. Maksude iso omong mbek wong ngono kuwi. Ya Pakualam. Satrio Paningit, diri ngono mulane sampe iku ngono ku mau. Iki kan gambaran. Kok iso digambar iki lho. Ono YouTube kok iso digambar Satrio Paningit iku ngene perkembangane wonge. Ning disebut Lentang Pari iku kan ora Lentang Pari. Iku kan ora Lentang Pari, Lentang Kemukus. Umbul-umbul gendera Klarak niku Jawa biyen ngarani. Lintang Kemukus. Misane iki niku kan iku ya wis cukur kae-kae to mulai dari pari kesit kok. Nah saiki wong panen pari ae urung lapo-lapo. Bakul gak ana blangsing wis ora tau mampir ngomah kok. Dari pari kesit to. pripun, Pak? Wis lahir pari kesit to wisan. Dan dhewe iki kan Lahir pari kesit niku pripun, Pak? Ceritane, Pak. ya wis ngono ku mau sikapane. Pari kesit iku Pari kesit ya pari ndek mbok Sri lho Sri. Nggih. Ya, ini kan wis ora ana wong wiwit kaya biyen. Diwiwiti terus digomuleh lagi didol. Ora saiki cukup sama wae. Panten niku nggih sing diwastani Pari kesit. Iki sing salah kan dhewe. Ya padahal dadi dhuwit ya nyesal. Adem dadi pari wong biyen sampai abang kabae wong biyen. Proses saniki niku kan Satrio Paningit niku sampun muncul ten ngene bumi Indonesia Nuswantara, Pak. Oh, wis ono. Manggene Itu Uban. Tuban wilayahmu tuh. Tuban iku masa. Oh. Tuban iku gunung melarat, bendina ora iso tuku. Yen perdagangan kono liwat bom. Nggih. Pangkalane kan iku nggone alun-alun. Ngono. Nah iku gunung melarat. Nggone wong melarat nggih. Gunung melarat. Langsung ben sampe sugih. Ya percaya wae to, mesti sugih to. Mangke niku ketinggalane kebangkitan Nuswantara niku kejayaane Indonesia mangke niku diwiwiti saking Tuban nggih. Lamongan Tuban. Prediksine panjenengan. Iya. Lamongan kalih Tuban. Pokoknya kejayaannya tetep Lamongan gone wong kaku, gone wong bajek ngono to. Iya ora senajan iki kota tua. Tua ya tua tapi kowe ya kowe aku ngono lho. Ngono. Saiki munggo besok mudale wali wae. Ono kota wali nake kowe depan. Gak ono. Iku durung daerah Dungombong itu iku sing kependem. Bisa. Kuwatah itu. Wake iku san. Jualan saiki ora wong kono, ora wong kok Mojopahit. Saiki jajal iku dhewek-dhewek ngene iki. Nggih. Nampak. Hari-hari iki nampak jajal setan jin minu tahlilan beri. Dajjal melu tahlilan. Iya iso. Sedekno kene. Ngomongane ngono ra sesuai berlakune. Mosok apa dhewe ya. Nggon kuwi kota santai. Nggih. Saniki Dajjal pun Merajalela pun neng lagi lahire. Durung lahir Ganespati durung. Lagi ilu-ilu jejanggetan iki lagi. Jin setan ilu-ilu jejanggetan. Lagi Ganespati peprayangan. Iku gerdewo bringan iku durung muda. Tahap-tahap to. Tapi wis bukanane mau wis ora perjanjian iki mau apa. Engko nek wis danyange maksudnya ratune wis balik kan. Dhek kan balik meneh. Diundang. Ayo ngajak apa tinggal masjid wae. Nggih kula biasane kan ya mikir, Pak. Kados makame para wali niku kok kena apa kok no. Nah, Posisir kabeh kok ora nang tengah. Sing bangsa jin setan iku mau nolor. No kidul. Kan ora imbang. Dadi para waline nolor.
terjune ya nolo sisi utara. Ora ana sebelah kidul. Saiki pesaren kidul no, ora ana watu. Gumuk-gumuk. Dikai. Aku tahu dari Bojonegoro perbatasan pesisir kidul. Yo watu padha ae. Ora ana peteke. Yo petilasane. Mangkane kok dirine kiyaine kono kudu kunci tapi kiai. Mangke niki Nairo Kidul sing dugi. Aku ora yakin. Aku urung wis tak temoni dhisik. Padi iki setok. Wong wedok. Wonge ngarani luru. Setok tenan. Entak badhe-badan medal pinten. Setok nang nggih tunggal persis sampean kali. Nairo Kidul. Gampang kowe mendung Nairo Kidul iku. Nek gak calone apa jenenge kaya Soekarno ngono. Kaya Jokowi piye ngono. Den calon pemimpin. Nek gak calon den ora angger ketemu. Kok dukun iso nemokno Nairo Kidul. Nairo Kidul iku wong dhewek isane pamane cara Islam mati kayu ngono ae. Nggih. Ngapunten Pak, balikan ngene Satrio Beningit Pak. Berarti calon Satrio Beningit niku sampun jelas ten disebut Satrio Beningit iku siji ratu ya. Ratu ya. Nggih. Tapi juga ono ya modele kaya Satrio Beningit. Dalam kebajikan. Yo adil ya kaku. Wong Tuban yo. Sini kuduro sejarah Tuban. Berkali apa sing terjadi Tuban. Dia iki ngolahi ke Tuban kabeh. Ya ora kok ngajono muga wong Tuban gak tinggal nunggu ae. Pasti ono kok. Malah iki kira-kira sampean tak kandhani genane iku ana mudale iku wilayah sebut kecamatan Semanding lho. Nggih. Repot niku. Lah iya. Iya juga ana tukulan ngono. Ana sing bajek model kaya iku. Jadi setiap wilayah iku ana ngono. Tapi ratune kok siji mau. Apa? Ratu Adil mau. Wedok mau. Tapi niku Pak nggih. Menurut kemantepannya atine panjenengan, keyakinan panjenengan tetap saking Tuban mangke niku nggih. Mulai Satrio Beningit sampai Ratu Adil wong Tuban. Asli wong Tuban. Mulai presiden terakhir ngedepi Satrio Beningit iku TI Tuban. Yakin Pak nggih. Yakin bisa. Orang arah kate arah Jawa Barat segala agama iku masuk no Cirebon. Iku apik. Tapi wong Jawa dengan sedikit demi sedikit itu digosak kok. Ini kan kesalahan. Lali Jawane. Leres Pak niku. Nggih, iki lali Jawane. Pun parah niku. Iki parahe no kono. Terus mangkano me bareng kowe tambek kulon iki hancur. Nah, nggih kalau winane Jadi sampean jere wong ngarani sing iku kulon. Apa sing iku kulon iki? Iku ora ngonangi dhek sing iku kulon iku. Nek jebut sing iku kulon iku ya kok kono ku ya Boyoworo, kok kono ya Boyoworo. Nape nulungi sapa wis ditinggal jentir no ndi? No Kalimantan. Gak ambles.